Ya Rek, assalamualaikum. Piye hari iki? Ya ngene iki keadaanku saiki. Lungguh di tengah kebun buah naga, memandangi wit-witan sing akeh rine iki. Kadang aku mikir uripku saiki kok koyo wit iki ya. Akeh rine. Tapi mbuh kapan panene. Sampeyan delok aku lungguh santai ngene iki mesti mikir, walah iki arep pamer iki. Walah iki arep pamer kebun dadi juragan gundul matos. Tanduran iki lho ya butuh dipupuk, tanduran iki lho ya butuh dirawat, tanduran iki ya butuh obat. Padahal jane sebenere aku iki jane ya butuh dipupuk dompete, dipupuk saldo rekeninge, dipupuk rezekine ben akeh. Aku ki bapak anak loro, bojo siji. Aku di tengah kebun iki bakal cerita blak-blakan. Piye dadi kepala keluarga sing lagi tiarap ekonomine. Rasane iki koyok lagi manggul beras 12 sak, gak ono isine, mung abot ndek pundak, tapi kosong di weteng. Jujur wae, kadang aku isin karo kanca-kancaku sing saumuran karo aku wis duwe segalane, wis duwe akeh lah, sedangkan aku gak duwe apa-apa. Biyen aku tahu dadi guru honor 5 tahun 5 tahun lah. Terus munggah tangkat titik dadi carik sekitar 5 tahunan lebih. Terus tahu langsung terjun di lapangan dadi pengepul hasil tani koyo semangka, buah naga, tomat, ya sembarang lah. Pas dadi pengepul ku ya karena nandur dhewe ya. Lah rumangsaku dadi pengepul kuwi cara cepet dadi sugih. Ndelok kanca-kancaku sing pengepul ki hitungan tahun wis iso tuku iki. Wis sukses lah. Nah, dilalah ketika aku terjun langsung, dilalah regane langsung anjlok. Panenane gagal. Lah sing dikepul ki kok malah utang, malah ya selama dadi guru mbiyen cekelane kan pulpen, buku. Ya ojo takon gaji tadi ya. Gajine ya alhamdulillah. Gaji dadi guru ya alhamdulillah. Ojo takon piro. Sementing kan pengabdiane. Tapi pengabdian juga nggak iso marai weteng warak. Terus dadi cari ya podo cekelane kertas, cekelane buku. Lah saiki cekelane arit, cekelane gunting, cekelane pacul yang di tengah kebun ini iki. Ya kuwi lah. Iya kuwi lah roda urip iki. Roda hidup iku kadang-kadang kadang-kadang muter iki kebablasan, ora direm. Jadi ya nyemplung jurang, tiarap kayak saiki ekonomine. Tapi ya wes lah. Nyatane kehidupan harus dijalani. Akhirnya di tengah kebun iki aku merenung lah karena ndelok-ndelok HP. Ndelok influencer kayak Deddy Corbuzier, Raffi Ahmad, Jeremy Pauline. Lah kok penak men ya golek duite. Mur ngomong ndek ngarep kamera duite miliaran. Jujur ning atiku rodok pro kontra mengenai hal iku. Mosok aku mantan dadi guru arep dadi badut online, isin karo umurku, isin karo mantan murid-muridku. Pak guru saiki dadi badut online.
Tapi sisi butuhku ngomong luwih banter. Isin ora iso nggo tuku beras, cuk. Beh aku dipisui karo sisi diriku yang lain. Iya rek, dunia saiki wis berubah. Aku sadar nek aku isih ngandalke cara-cara lawas, ngandalke otot, ngandalke tenaga ndek kebun iki, nunggu panen, kapan panene. Buah yo sik cilik-cilik. Kui aku bakal ketinggalan sepur. Aku kudu sinau ngolah lahan liyane. Yo koyo saiki sing aku ngomong karo sampean kabeh iki. Lahane saiki ya lahan digital. Iki dudu masalah aku pengen dadi artis, pengen dadi influencer atau pengen dadi kritikus politik. Enggak. Iki masalah bertahan nggih hidupe keluargaku. Sampean kabeh ngerti apa ora? Sisi paling abot dadi bapak anak loro. Kuwi duduk masalah pas ditagih utang enek Bank BRI teko, Pak bayaran angsuranmu, utawa DC kuwi teko nagih utang. Duduk sisi paling abot kuwi ketika aku mulih teko kebun ngene iki, ndelok anakku tangi turu ngomong, "Ya, adik Ara pengen sepeda. Ya, adik Ara pengen ini. Adik Ara pengen mainan ini." Tapi aku gak senukokno. Waya aku mulih kuwi nggawa panganan, nggawa jajan, nggawa mainan, iki aku mulih tangan kosong. Kuwi sisi kuwi momen sing paling abot. Ya pas momen ngono kuwi sing aku ngerasa dadi wong lanang sing paling gagal. Lek bojoku, Masya Allah, sabare gak ketulungan cuk. Gak tau nuntut tukokne wedak ya. Gak tau nuntut aku pengen baju ya. Kadang pas nyuguhne kopi isu-isu ngono kuwi, bojoku karo ngomong, "Sing sabar ya, rezeki enek sing ngatur." Pas iku jane aku pengen nyaut jane, lek enek sing ngatur nyapo ya, kok rezekiku gak diatur sing akeh ngono, ben uripku ora susah. Tapi sayangnya aku gak wani ngomong ngono. Ya engko dikira apa ya? Dikira gak syukur banget lah. Wong saiki bojoku teko nyuguhne kopi karo mesem ngono, Masya Allah. Ati langsung ayem rasane. Bersyukur aku duwe bojo kayak bojoku saiki. Tapi omongane bojoku kuwi ngono. Kadang dadi pecut nggih aku. Aku gak oleh nyerah. Aku gak oleh pasrah. Aku kudu obah. Aku kudu berubah. Aku iki tau dadi guru. Tau dadi carik. Tau dagang dadi pengepul. Ya sithik-sithik ya tau sekolah. Berarti kan aku jane duwe utek. Berarti kan jane aku iso nulis, iso ngitung. Berarti pengalaman sing tau tak lakoni kuwi sebenarnya aku biasa ngajari wong. Nyapa kemampuanku kuwi saiki ora tak dolae. Dadi dina iki sekarang di tengah kebun iki aku mau berikrar untuk awakku dhewe. Aku arep bangkit ora nganggo cara lawas, aku arep bangkit nganggo cara cerdas. Pengalamanku dadi guru, dadi carik, dadi pengepul kuwi aset sing ora ketok. Akeh wong ndek luaran kono sing butuh ilmuku. Mbuh kuwi aku nggawe perangkat ajar, nggih guru-guru liyane, utawa nggo ngatur administrasi, utawa mur sekedar nggawe skrip konten kaya ngene iki. Kanggo sampean kabeh sing nasibe padha kaya aku, ayo tangi, aja mur nunggu bantuan. Kita manfaatkan HP sing dhewe cekel iki dadi ladhange rezeki. Mulai saiki channel iki dadi saksi pengalamanku saka petani sing lagi nyungsep dadi bapak sing melek digital. Lek wis cukup persyaratannya, aku bakal live di channel iki, yo sharing-sharing pengalaman, sharing kesusahan, atau ngerguyon-guyon. Ya sidik-sidik
aku karo jualan karya digitalku mengko. Nek sampean arep nyawer nggo tuku pupuk buah nagaku utawa nggo tuku kuota lekku nggih upload, iku ya alhamdulillah tak tampa karo tangan loro. Wis ya, iki wis wayahe mulih, wayahe dadi bapak-bapak maneh. Tetep semangat rek. Gusti Allah mboten sare. Wassalamualaikum.